Kakak lembe ane ora
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa jama'in amma ba'du. Sakderengipun ugi saksampunipun ingkang kula hormati Bapak Suyono Ibu Suhartini, ingkang kula hormati Bapak Maskuri Ibu Suparti sakwarga, ingkang kula hormati para alim ulama Romo Kiai, Bapak Ustadz Bapak Haji Santriwan Santriwati, ingkang rinten dalu tansah kawula dherek pituwah kulaipun. Dumateng para bapak saha para ibu, para rawuh kakung saha putri ingkang dhahat sinedahan, kakung saha putri ingkang satuhu kinurmatan. Sadèrèngipun samudan berkatur langkung mriyos sumangga tansah mboten kendhat kita dherekaken sareng-sareng manungku. Atur pujo hastowo puji hastuti wonten ngarsa dalem purbaning rat. Karana sih wiloso miwah berkah ingkang rumentah senggo. Rikalengganing siang punika kita sedaya tasih saged kempal manunggal kanthi pinayungan karaharjan. Tebih ing sambikala manggih kawrejengan. Ugi boten katalompen selawat menapa dene salam mugi katetepaken dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang benjang kita tenggo-tenggo samif syafaat punapa dene fituwah-fituwahipun. Mugi kita sedaya dipun dadosaken umatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Kita katelepen ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan saking keluarga ageng Bapak Edi Suyono Ibu Suhartini. Engkang sampun keparengan nimbali kanthi suwanipun para kadang kinasi sarengan orga tunggal campur sari jelas nada. Engkang dipun pangarsani Roko Mas Kancil koordinator Mas Mustangin ingkang wijil saking Kedaung Pamulang Ciputa Tangerang Selatan. Merado pamit saking keparingipun Bapak Edi Suyono Ibu Suhartini. Menika kanthi suwanipun para kadang kinasi sarengan orga tunggal campur sari jelas nada ingkang sampun nderek pangayu bagya murih regangipun swasana pahargyan ing siang punika. Anamung saderipun ugi sa mangke-mangkinipun bebele wonten kelepatan saha kekirengan lagu-lagu tai gending-gending kirang nuju brana ingkang kaaturaken dumateng panjenengan sami paligi katur ingkang hamengku gati ugi bapa pisan pengkahing mriki tansah mawantu-wantu nyuwun agung ing samudra pangaksama. Ugi boten katalemban kanthi sampunipun para kadang kinasih sarengan orga tunggal campur sari jelas nada kinanten widowati cacah hanggo setunggal kalih tiga. Mugi-mugi boten ngarangi subuh satrisno sinasa panjenengan sampun tetepangan langkung rumiyin kula suwaraken setunggal mboko sajuga kula kanthi suwanipun Ibu Eni Suketi. Doyo-doyo mangayun kangge miyak sepiring swasana semoga sampun kula aturaken dumateng Ibu Eni. Oh ganti Erni Suketi jadi Erni Susana. Kurang kurang medok sithik nggo. Hah? Apa nih? Kurang melorok sithik. Saiki lemu sing. Nggih. Erni Suketi. Wis ora-ora wis. Sembarang nggih pokoke tumut jelas nada. Ingkang salajengipun kula kanthi suwanipun Gendhok Ayu Tari Yen Cinandra Kadya. Yo nduk kene mangayun. Mangayun mangayun. Saengajengipun panggungan sareng-sareng campur sari. Jelas nada. Cocok karo susune
perkara swenggon kurang ketemu marang sliramu ning nyatane tambah ndelomok. Nggih. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Iki RT RW lho, Cok. Padha. RT ning omahe kene, RW ning mangkono. Engkang angka 3, kula kanthi swanipun Gendho Ayu. Anjar. Menak mati anjar mati ya nduk kene wong ayu kene. Partner kula, wah, duo MC kembar idaman. Nuwun injih. Nusantara Mas Priyo. Nuwun injih pikulun. Doyo-doyo monggo. Wah, jan. Matur suwun. Duo MC kembar idaman Nusantaranya Indonesia. Alhamdulillah. Kompak ya, Bang. Di mana ada jelas nada harapannya yo duo MC kembar. Insya Allah. Rasa diwe opo-opo mangkat lho. Mangkat, jerantal kowe. Kulo ke ambak ingkang kepareng hamar aktif saya akan menggawatani pun hiburan campur sari sarengan jelas nada. Yo co, mangkat co. Mangkat, mangkat, mangkat. Oh,
silakan jogetnya monggo Bu, joget.
Monggo Budhe. Ibu Muslimah. Oh, kalian Pak De, nggih. Niki asli Semarang. Pundi? Oh, Semarang. Semarang. Lah gini kok ya tanggaku, wong aku ya nggur njuar kali gawe genuk. Genuk padha wae. Mboten repot-repot lho, Bu, jadi ra enak lho niki. Oh, ora apa-apa. Alhamdulillah. Lho, bose wis ngomong. Bu. Wong kantor kula nggih mung loro lho, Bu. Budi sinten ndek, Pak Mas? Budi Muslimah. Budi Muslimah. Je. Mbak Roni. Yuk. Terima kasih.
tulisannya orang tua. Ora apa-apa. Ini ibarat orang Bu saya banget. Iya, wadah tuweke ya Mas. Nggih. Ya. Pangapunten lho Pak. Maksudnya biar enggak dipantatin, lihat menghormati bacanya orang tua. Kuwi iki mung nganu kotak. Nggih Pak De matur nuwun nggih Pak De. Nggih Pak De ini sios nembang dhewe napa pripun? Lah mengke kersane nembang ya Mbak. Nggih. Monggo. Catatan saya. Iya.